pegawai ku lho, nek selawase kok gaweane njumputi sampah koyo ngene iki dadi tukang rosok. Ga ngarah ana wong wedok sing seneng karo kowe. Najis ngerti enggak? Kowe bakal dadi dudo selawase. Ditambah lagi dudo kere, Mas. Pak, jenengan deng mantuk riyen, saya terus ke gulai rosok biar gulau mawon, Pak. Jenengan istirahat di rumah, gih, Pak. Ya, Cung. Hati-hati lho, Pak, gih. Ya, Cung. Soalnya ini pun penuh kok. Gih, pun, Pak. Hati-hati, Pak, gih. Aduh. Masa ke bapak caca? Di biar bapak itu duit akeh, apa yang duit? Saya kok malah jadi tukang rosok. Lah napa Pak? Kok mendek? Iku lho, Bu. Mas Tempe, anak koncone Bapak, Bu. Masa ke yo, Pak? Ya wis kene kene sik, Bu. Tak paranane yo. Iya, Pak. Mas Tempe, kabare piye, Mas? Ojo, Pak, tanganku rusuh. Alah, ora apa-apa. Alhamdulillah, kabarku baik, Pak. Alhamdulillah, Mas. Mas, aku kurung-kurungmu jare bapak mbek ibu pisah ya, Mas? Nggih, Pak. Broken home. Broken home. Saiki sampean melu sapa, Mas? Bapakmu apa ibu, Mas? Aku melu bapak, Pak. Lah niku lho bapak lagian balik. Paling aku gak ngerti. Ya dadi koyok ngene gaweanku, Pak. Masya Allah, gak tega karo Mas Tempe. Padahal bocah iki apik prilakune. Mas. Ampun, Mas, ampun dimakan. Iku rusak, engko perutem lara lho. Pak, aku iso mangan ya bekas sisane wong kok, Pak. Gak iso tuku aku kok malah mau buak le. Mas Tempe, sampean mending melu kerja aku, Mas. Tapi gajine gak sepiro lho, Mas. Insya Allah, nggo kebutuhan iku cukup, Mas. Masalah mangan karo turu ora usah pikir, Mas. Kerja nopo, Pak? Aku gak duwe keahlian kok. Mas Tempe, aku ngerti sampean iku wonge jujur. Ning perusahaanku ora perlu keahlian, Mas. Sing penting kejujuran, Mas. Serius, Pak? Serius, Mas. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak Onen. Terima kasih banyak. Mas Tempe. Ojo ngene le, Mas. Ojo sedih, sing penting semangat, Mas. Aku gak sedih kok, Pak. Aku bahagia banget iki. Ya wis, Mas. Mulai besok langsung kerja ya. Tapi ke rumahku dulu, Mas. Besok, Pak? Iya, Mas. Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak, Pak Onen. Iya, Mas, sama-sama, Mas. Mas Tempe, sampean rokok gak? Nek biyen rokok, Pak. Tapi saya gak tahu rokok blas. Soalnya aku gak ndek duwe kok, Pak, arep tumbas rokok. Mas Tempe. Aku tumbas no rokok lah. Engko mesti san ke toko. Tumbas rokok di mana, Pak? Iki minggu iki ana warung kok, Mas. Nek warung kuning kuwi? Iya, Mas. Gak, Pak. Aku soalnya di utang nek kono, Pak, durung tak bayar. Wes engko susuke lek nggo nyaur utang. Berarti iki tumbas rokok setunggal nggih. Loro lek tekan kowe. Anteni kene yo, Mas. Makasih ya, Pak. Sama-sama. Saake Mas Tempe cah, kok iso dadi ngono iku piye ya? Iya, masalah broken home. Jenenge ya roda kehidupan. Bu, iku ana pemulung. Jajal takok pemulung, sapa ngerti rahomae jum, Bu. Pak kuwi semeden wonge kumuh ngono kok. Ora apa-apa, wis sah dirimu ae sing turun. Pak, sampean ngerti omahe Pak Jum ra? Jere omahe kok cedak-cedak kene no, Pak? Loh. Mas, kok kuwi nang kene? Iya, Ma. Ya Allah, Mas. Sampeyan iku pegatan karo aku saiki malah dadi tukang rosok kaya ngene iki. Lah kok ora malah nasibe sing rondo mujur sithik lah kok malah dadi gembel kaya ngene to, Mas. Terima kasih ya, Ma.
Kowe selama iki wis menyanyiakan aku. Aku ikhlas mau khianati, yo aku ikhlas mau tinggal noma. Mas, mas. Sampean niku lho, ikhlas gak ikhlas yo kudune kowe ikhlas. Lagian leh, Mas. Uang kere koyok kowe, kepengin duwe bojo ayu setia. Kuwi ku cuma ana ning ngimpi. Delengen aku saiki. Penampilanku berubah 180 derajat. Ora koyo jaman dadi bojom. Delok aku ah, Mas. Saiki wis ketok ayu, seger, resik. Aku saiki iso perawatan lho, Mas. Ditambah lagi, Mas. Delok oh, saiki aku lho ndek mobil. Ora koyo jaman urip karo kowe ndek kae. Aja meneh kok mobil. Sepeda ontel wae lho kaya gak duwe. Kowe jahile ngopo ora, Mas? Ndek biyen aku mbok pakani sego apa? Sego jagung. Ngono kae lawohe jek uyah terus saben dina. Tensiku kok ngantek dadi 200 iku lho. Jujune aku gak setruk dadi bojom ndek kae, Mas. Kuwi hal terpahit kanggo aku, Mas. Gak arah aku lali. Kowe eling ngopo ora, Mas? Iya, Mas, aku jaeling kok. Ya kudune kowe aja lali. Kowe jek kere saiki. Lah wong aku sing saiki wis sugih tumpakanku mobil, aku gak ngarah lali hal kuwi kok. Masa-masa terpahit kuwi kanggo aku, Mas. Tapi saiki aku wis bahagia, Mas. Saiki aku wis duwe bojo. Najan bojoku gak ganteng, wonge iku gemati. Fuluse akeh. Aku njaluk apa-apa dituruti. Perawatan dituruti. Njaluk HP iPhone dituruti. Sanjalukku dituruti, Mas. Ya syukur lah, Ma. Nek kowe wis bahagia, aku melu seneng kok. Kowe melu seneng? Lah kok penak temen kowe melu seneng? Nek kowe seneng, aku senep. Gak seneng aku roh kowe, Mas. Bu, jare pe shopping lah karo Tante Jum. Sik to, Nduk, ibu lagi ngomong karo wong iki lho. Sopo no? Bojoku ndek biyen, Nduk. Apa? Bojomu ndek biyen? Rupa koyo kaos kakek bekas kok mau senengi. Aja ngomong koyo ngono to, Nduk, saru. Tapi bener juga sih omonganmu. Nah, delok ya rupane beda jauh karo bapakku loh. Mangkane kuwi, dia tak tinggalke. Soale mataku gak rabun, jadi normal, pinter. Pak, rupa kok kowe lho, ra pantes disenengi wong wedok. Mas, bojoku tersayang, tapi mantan. Sampeyan tak omongi. Kowe iku lho, nek selawase kok gaweane njumputi sampah koyo ngene iki dadi tukang rosok. Gak ngarah ana wong wedok sing seneng karo kowe. Najis ngerti enggak? Kowe bakal dadi dudo selawase. Ditambah lagi dudo kere, Mas. Dasar dudo kere. Ayo, Nduk, ayo. Ma. Jadi orang mbok yo duwe etika sopan santun ae, Mas. Setidaknya kamu bisa menghargai orang lain. Menghargai orang lain. Kamu minta tak hargai. Hah? Jabatanmu apa? Hah? Pak, Pak, kowe ku sekere kok sok-sokan njaluk menghargai barang leh. Hah, gak pantes. Ma. Dhisik yo tau tak bahagiakno lho, Ma. Senajan aku ora nduwe dhuwit, tak utang-utangno, Ma. Ben iso apa nyukupi kebutuhan nem kabeh, Ma. Hebat. Saiki kowe ngerti aku sugih tumpakanku mobil, duitku akeh. Terus mbok ungkit-ungkit kowe membahagiakan aku ndek biyen. Hm? Jek total piro kabeh? Piro? Jawab to. Tamani. Tamani. Dek kayak jare kowe utang kanggo bahagiakno aku leh, Nen. Mbok ungkit-ungkit ndek mang. Nyong saiki tak joli. Jupo. Nek dijupuk ah. Piye, kurang? Kurang jare Nduk, kono, kan ndek mbekku ning jero. Oke. Duk samono kok isih kurang ki lho. Lah mbagiakno aku ki modalnya ngantek piro sih mbiyen? Nak ngono nek iku kurang. Nyo. Kartuku, Pak. Eh, iku duduk ATM, BPJS iku. Sem tenan nek ngantek lali aku. Endi sih ATM-ku sing iso ana duit 10 juta, Nduk? Ki. Neng kene iki saldone isih 10 juta. Gak ngapusi aku. Saiki tak kena kowe. Nyo.
tampani ya. Kowe rasa isin-isin nanen. Iya lo. Tampani apa? Oh, kowe isi namanya takok sandine iki piro. Ngone kok meneng ae raklim ngomong. Sandine wis tak tulis iki lho ning ngarepan iki lho 1 nganti 6 nek gak iso maca. Ya. Tak anggap lunas lho ya. Aku wis gak duwe sangkut pautan karo kowe. Budek tapi ya sih. Heran aku. Tak lebok kena kene. Astagfirullahaladzim, Mama. Lah apa meneh kok dadak nyebut barang? Kudune aku lah sing nyebut. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ternyata Dek Bian bojoku iku membahagiakan aku di utangke. Saiki wis tak sauri yo. Lunas yo. Apa saya? Lah iya model bojo kok kaya ngono ku. Bu. Ana apa kok rame-rame? Kowe mau ngenyek aku yo. Ngenyek apa lah, Mas? Mau bojoku elek tapi donyane akeh. Halah, sampean sing salah krungu kuwi lho. Wah, krungu tenan, lambe tak samruki lho. Aja ngomong kaya ngono, sampean salah krungu. Iki sapa iki? Bojoku Dek Bian, Mas. Iki bojone pemulung. Ya Allah, Bu. Selerane mau rendah men le. Aja kaya ngono le, Mas. Dek kan aku hilaf. Saiki lho cuma sampean tok sing ngono nang atiku, Mas. Bu, kowe ku bejo dadi bojone bapakku. Nek piye lho sik pengen dadi bojone bapakku akeh ngantri. Iya, Nduk, ibu ya bersyukur kok dipilih bapakmu dadi bojone. Aku asline ra milih kok, tak pungut. Aja ngono ah, Mas. Sampeyan nek bercanda kelewatan senengane ngomongnya lho. Pak, delok, Pak. Mantanem, Pak. Mulai ujung sikil sampai rambut. Istimewa, semlohe. Karena apa, Pak? Tak ragati buat perawatan. Iya, Rabu. Tapi tak sawang-sawang kata Bapak iki CLBK karo dirimu, Bu. Cinta lama bersemi kembali, Mas. Ora. Cinta lama belum kelar. Nasibmu, Pak. Apes tenan. Mas aja ngono ah. Iki lo gak tipeku. Aku gak seneng dene lo. Tapi kan mantanmu, Bu. Berarti kan iku seleramu rendah. Kan iku Dek Bian aku hilaf lo, Mas. Hilaf. Iki nek dibandingno karo sampean yo ora ono papane to, Mas. Bagaikan apa, Jal? Apa? Batu kristal dan batu nisan. Salah. Terus? Batu kristal dan batu ginjal. Dhisik aku anjane seneng kowe, Ma. Tapi saya kira wis gak seneng. Aku gak yakin kowe wis gak seneng aku. Tapi lo yo, cara aku mbok jak omah-omah neh. Aku wis ora sudi, wis ora seneng aku karo kowe. Pancen mangan sego jagung karo kowe aku gak lali, mergo kuwi masa lalu yang paling pahit, tapi nek jenenge kowe kok kaonen, wis tak lupakan nang hidupku. Iki lho mah duwe nggowo neh. Mungkin ae ke butuh duwe iki. Ora usah sok lah. Hei, Pak. Kayak kok sajane kok bersyukur dikek duit. Kok duitnya kok diterima. Oh cuma lah mau tolak. Eh, Nen. Butuh duit itu uang aki lho, rapuh tak lho. Loh, Ajeng. Jeng, kok lapor nih jero mobil kuwi? Bukannya mobilmu ki Alphard lah kok jadi malah Pajero no? Iya, Ma. Mobil kuning ngomahi ku ono pitu, limo tak rental no. Ayo, hebat tenan kowe, Jeng. Jare wingi kowe ape nyewa mobilku. Aja banter-banter, Jeng, ana mantan bojoku isin aku. Jeng, aku gak iro sepe ya, piye carane bini sesugih kaya kowe no. Lah kan kowe sugih, Ma. Tapi kan yo sugih kowe lah, Jeng. Asetem lo di mana-mana, usahane pirang-pirang. Dakno aku, gur ndek usaha siji wae warung cilik-cilikan lo, Jeng. Yo gak popo, disyukuri wae. Oh yo, Jeng. Aku entok utang duit kowe kok 100 juta rak. Soalnya duitku iku nang ATM 10 juta tak kene iki lho. Mantan bojoku aku sandi duit. Iya, gampang. Tenan yo, silai yo. Iya. Suwon ya, Jeng. Nah, ngono saiki aku dadi wong sugih meneh. Oh, iya. Tak kenal karo wong iku ya, Jeng. Nen, ngadeg jek. Ngadeg. Ajeng. Iki jenenge Kaunen. Mantan bojoku mbiyen, Jeng. Lah nek sing kuwi ku bojoku sing saiki bagus to wonge. Onen. Iki mono Ajeng, koncoku paling sukses. Dekne iki lho, Jeng,
walat karo aku. Guru-guru ini apa? Dia ninggal no aku zaman aku cek miskin. Saiki dia kualat jadi tukang rosok. Bukan nih kue yang ninggal no aku mah. Jangan nih kualat karek aku no. Aku pengen ngomong piye. Jeng, salam mana? Mas bu, ke menengai. Mah, Ajeng iki ya. Iku bojoku mah. Ora usah kenal, aku wis kenal wong bojoku. Bojone. Kowe iku aja ngarang ya, Nen. Kowe iku sapa? Kowe iku tukang golek rosok. Ajeng iki kancaku paling sukses, gak mungkin lah dhek gelem dadi bojone. Iya, Ma, kaunen iki bojoku. Hah? Tenan? Rumah dhewe tak balekno, Ma. Aku wis nikah karo Ajeng iki lho, wis 1 tahun lebih. Aku lah ya krungu ndek mangke momongan karo Ajeng. Kowe kan butuh duit lah. Tak bantu mah, tenang. Ora usah utang, tak kei. Nomor rekeningem piro? Kok dadi ngene piye to jane? Iki lho, Ma. Nomor rekeningem tulis dhewe. Gak apa-apa, Ma. Ora usah utang, tak kei. Gak usah yo. Iya, Ma. Endangan takok bojoku resep sukses. Tak dono, Ma. Gampang. Siji, iya lah. Jadi orang itu harus bersyukur, Ma. Sing nomor loro, karo bojo rasa tukaran. Sing terakhir, Ma. Usaha dan berdoa. Selama iki lho, Ma. Aku karo bojoku romantis, Ma. Iya lah, Bu. Iya, Pak. Nek ono sepurane sing akeh yo, nek aku salah. Iya, Ma. Nek kepe ngekeki aku ndek mang 100 juta gak apa-apa, Nen. Tenang, Ma. Berarti selama ini kelakuanmu ngono, Bu. Bangsat ya, Bu. Ngono piye lah, Mas? Apa-apa duit? Ya gak ngono maksudku lah, Mas. Selama ini kan kuwi tak cukupi, Bu. Tak kei duit terus ya, Bu. Kok iso golek duit ae. Layak setiap bengi kowe tak jak turu awor atau gelem. Hei, Pak, apa? Gak gelem usah turu awor. Ora gelem. Lah kok kurang ajar temen. Ibu macam apa ngeneiku? Pikirannya kok duit terus. Pak, bener sampean nek wong wedok ngene iki mau pegat, Pak. Bener. Mas aja ngomong kaya ngono ah, Mas. Uwe malah luweh ra duwe ati, ha? Mending bapak iki duwe ati. Pak mending pegat ae, aku ora butuh. Nek ibu koyo ngono ku. Kowe mulih dhewe, mlaku dhewe. Ayo, Dok, mulih. Mas. Pikirane duwe tok. Pangan iku duwe. Mas. Mas. Mas aja tinggalno aku lah, Mas. Kowe mulih mlaku. Resapi apa kesalahanmu? Soalnya kesalahanmu fatal. Tapi aku mau dipegat lho, Mas. Wis ah, mulih mlaku kowe. Mas. Mas. Bae. Mas. Mas. Pak Onen, iki rokoke, Pak. Lho kok masih tak? Iya, Pak, soalnya duwe pas sak nggo nyaur utang kowe, Pak. Ya wis, iki rokok iki udut kowe, Mas. Lah jenengan, Pak. Wis sangka tak tuku dhewe. Sesuk moro nang omahku tenan lho, Mas. Nggih, Pak, siap. Berarti rokok iki kanggo aku, Pak. Iya, Mas, nggo udut-udutan kenek. Makasih lho, Pak. Rosok iki ora usah gowo. Arep tak dol kok, Pak, rosoke. Wis ah, nggo bapak. Iki, Mas. Mboten usah, Pak. Nggo sangu sesuk nggo umbal marang omahku. Pak, Pak, aku wis mokae gawean, aku wis berterima kasih kok malah iki mokae dhuwit bareng lah, Pak. Iya, nggo tuku baju mbek celanan ngiso lah, Mas. Iki Mas tampane, Mas. Gak popo kok. Pak iya, Cah. Taunen terima kasih banyak loh, Pak. Iya, Mas, padha-padha. Ya wis, Mas, tak langsung balik aku. Tak tunggu besok pagi loh. Nggih, Pak Onen. Matur nuwun nggih. Bu, makasih. Ya Allah, Pak Kaunen kok baik banget ya karo aku. Moga-moga Pak Kaunen sehat selalu, dilancarkan segala urusannya, ya Allah. Amin. Tempatku berteduh.